ing pangapura sekate kalepatan pamugi keur sangampura seniman lan seniwati seni sandiwara wirahmandala pimpinane Mas Raden Culeng alamate saking desa Bulan Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat negara Indonesia Raya merdeka sedaya sami ngaksini sedaya sami kumpul ngariung sami empat merbayaksa seni budaya tanah nasirna seni budaya tanah nasirna dalam ngaturaken salam hormat Bapak panitia sedaya samiarep sareng sesepuh buyut Gordae Kedik aja lali sareng aya Gita Kang Bocil sing duwe buyut Gorda dewe ngaturaken salam hormat Mali Pangeran Raka Bumi Langit calon panitia buyut Judipati saking Jemaras Lore Gede sampunani sareng Ibu Wati panitia buyut Gorda sing paling enak minangkane sing bayari Bapak Wastika dewek aja lali selawase Bapak Wastika minangkane kang bayari Ibu panitia minangkane Ibu Gorda aja lali Ibu Wati buyut Gorda sampun lali seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur beli bakal ilang beli bakal ilang aduh aya deno sareng punda deno kiki kang mirengaken sareng kang kuwarung ibuku Pujai Kedik kang nyakseni Mimi Dandi kang mirengaken aduh aya Gita sareng kang Gojile Kedik sing duwe buyut Gorda matur kesuwun sareng Ibu Wati
panitia buyut gorda ngaturakeun matur suwun Bapak Wastika sareng Ibu Matipa Bapak Tama ngaturakeun matur suwun. Angeko sareng nok menge kedika jalali selawase nok indah sing ananing Taiwan dewe sareng Bapak Yusuf Bapak Nenok indah maturakeun matur kesuwun. Bapak Nenok indah Bapak Nenok indah Ibu Wati panitia buyut gorda sareng Bapak Wastika ajalali selawase nok ikay kedika jalali nok neng sareng ang eko minangkan kang ngirengakeun becik pasti ketiti sareng Ibu Natipay kedik Bapak Tama sareng aya kita kedik Kang Gojil sing duwe buyut gorda sing mirengakeun sareng Pangeran Raka Bumi Langit teh kedik calon panitia buyut Judipati saking Jemaras Lor sing nyakseni Siriwanci Bagja Diri denok bunda denok kedik wong bener pasti ketenger wong bener pasti ketenger najan ala ning rupane nanging becik ning atine kang kuwaru sareng ibuku pujai kedik kang mirengaken di Medan di ajalan Gojil sing duwe buyut gorda sing mirengakeun alon-alon talibaton bagenan asal kelakon ciri banci Bagja Diri ketulis gawan janji ada tema ada teh kegala minggat ada teh kegala minggat rela mati pada liren Overdone mundur gudang dibakar bajingan hati-hati sedulur yes mundur tembak mundur ayo melayu awas si bajingan Overdone yes tembak gudang dibakar itu orang mundur hajar itu masyarakat bangsat tembak yes Tuhan jangan ada yang tersisa seorang biarap
kumpulkan. Ayo dulur. Ayo. Itu orang kumpulkan. Pada melaju, ayo, ayo. Ada yang membantah, tembak saja. Itu yang lari tembak. Ayo, ayo. Awas dulur. Aja pada lenger. Awasi masing-masing penjuru. Sedulur, pada dengan dia sedulur. Mene. Kumpul mene. Ajana sing karya, kumpul mene. Aja pada lengah, aja pada lenger. Soale lawan yang anggo pedil. Bener. Mumpung ngumpulakan tenaga, kau diketer ada main dotok kayak gitu. Aya kita serentang kucilik gede dilali-lali bibis salali dililip purora kelipur nambah lawas gawe kemutan kanggo jil sing duwe buyut gorda sampun kali. Sareng nok kendai kedi singananing Taiwan bapane Yusuf ajalok digawe nglamun bapane nok indah bapane nok indah jalok digawe nglamun cirine kegawan janji kegawan janji. Duh Kakang Bantar Jati. Bagus-bagusnya ngawak. Bagus-bagusnya ning nasib Kang. Ura dewek sedulur. Peluru, ewonan peluru. Ratusan bom sedulur. Alhamdulillah Kang. Pasukan sukarelawan karo pemuda-pemuda kabeh sing digawa Kakang Bantar Jati anggone perjuangan lawan wong-wong Belanda. Selamat Kang. Mamane Ramona blok balong adem ngaturaken matur kesuwun sareng Bapak Wastika matur kesuwun. Yen wis kumpul kabeh. Wis kumpul Kang. Lan para santri. Alhamdulillah. Berarti perjuangan kita oleh restu saking Gusti Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah Kang. Senajana saat iki gudang sing ana ning Alas Jati kita bareng-bareng bakar ya. Iya. Kita berhasil, kita sukses Enda. Bener cari sampean Kang. Ini satu langkah mungkin kita bisa berhasil. Mamane Ramona blok balong adem Bapane Wastika sing mirana. Ananging ning lebagian. Sejujurnya gua ki anak seneng kurang bunga Kang. Kurang bunga priwe Diman. Senenge misi wis berhasil. Ya. Kurang bunga Kakang. Mungkin wong Belanda ki biarep meneng bae Kang. Ya.
pasti balik nyerang. Sedangkan Murwa dewek wong Belanda ngenduweni senjata kang mutakhir kakang. Iya. Kayak dene meriam, Ya. pistol, lan sejen-sejene. Maksudnya apa ngomong kayak kono? Mengkenen Kang Kendang. Bapane Nok Indah sing duwe balung adem dewek aja lali selawase bapane Yusuf. Nok Indah sing ananing Taiwan. Belengen ki para relawan, pemuda-pemuda sing melu berjuang cuman nganggone golok. Bate-bate klewang, ebring sing lancip, lamun digigir secara tenaga kakang, mual bakal nyusul kekuatannya wong kulit putih. Cak, reka pendayane sampean kepriben bakal wis kaya kene. Diman aja bersifat gujira siraya. Senajan wong Belanda senjatane bedil, peluruhe segede meninjuk, lamun ngabri mastaka pecah ndase. Bapane Rizky sing duwe Arema, Dede Rizky sing duwe balong adem ngaturaken matur Kakang Banterjati Ya Kendang. sekan wis adoh karo kapungan wong Belanda. Bener. Jagate wis wae pedugang. Adan Kang, Adan. lirian dikit Kang. Berarti disambung entas kita sholat duhur dikit ya. Benar Kang. Ya wis bakal mengkonon ayo bebarengan kita berjamaah sholat duhur para santri. Iya, Kang. Bebarengan ya disambung maning kone. Ayo. Ayo. Hadirin pemirsa Kanjaisme tercinta, karena sesaat lagi kumandang azan sholat duhur.